ono RUU Cipta Kerja iku wis apa ya? Dirancang sak gorongnya dirancang COVID. sebelum ada Covid. Berarti kan gawe iku malah ngetokno nek pemerintahane dhewe iku wis merencanakan panjang. Loh, memang. Cuman kan yang jadi masalah adalah Lho, apa dipercepat menurut ta? Soale kan mau kapan to? bukan dipercepat Apa loh. kok saiki? Terkesan tergesa-gesa. Kesannya itu tergesa-gesa. Lho, soale apa? Dan nek sumbok dhek kan prosesnya ket anggaplah aku juga gak ngerti sih, cuman prosesnya kan emang jelas ket Jokowi dilantik kan. Hari ngono ono pandemi ke Januari, pelantikannya September, pandemi Januari. Terus masalah ekonomi kabeh ditokno perusahaan pilot gara-gara pandemi. Apa gak malah harus dipercepat? Urusan Ngene undang-undang lho. sing apik iki rencana. Nah ya kan maksudnya SEM iku ngene lho, dipercepat ambek tergesa-gesa iku beda. Nek dipercepat kan biasanya demi kebaikan rata-rata. Kan lebih cepat lebih baik kan ngono sih biasanya statementnya. Nah, nek tergesa-gesa kan terkesan sembrono. Sembrono nanti. Lah ya kok ngene pro kontrane kan akeh to boleh. Ya pro Soalnya Mas pro SM kontra Mas ya apa ae. Lah ya Mas SM kan ngene lho. Sak ngertimu. Nah ya Mas SM kan ngene lho. Terkesan tergesa-gesa ya kan. Boleh apa nimbulno pro kontra iku mau. Soalnya apa? Waktunya gak tepat. Maksudnya SM kan ngono. Oh, maksudnya ngene. Nek sembok ditok masa iki dadi nambah ijo mending ditok nemen ae ngono ta. Logiknya gini loh. Kita seluruh dunia ya kena hantam sampai pandemi. Harusnya kita saling bahu membahu untuk menyelesaikan masalah itu. Jadi paling enggak itu ono endi sing urgent, endi sing enggak. Ya kan? Dan lagi memang RUU itu mau untuk pekerja atau buruh dan lain sebagainya, UMKM dan lain sebagainya. Ya memang aku yakin itu baik, aku yakin. Cuman sih jadi masalah adalah iku mau kena opo hitungannya RUU itu disahkan niku hitungannya mendadak, pengesahannya mendadak atau tergesa-gesa. Tapi menurutku nek iki sing ono sing ilang toleransi. Ya kan urusannya kan jelas tau. Kan masing-masing pihak dhewe. Kan ya wis diurusi dhewe. Gak iso, Pak. Iki Sing urusan urusannya langsung semua kan apa presidennya tau ngurusi semua. Bidang ekonomi ya iki tau. DPR menteri ini gawe iki sing kedah disolusi ekonomi kesehatan ya ono bidangnya dhewe. menurutku itu bukan solusi. Berarti undang-undangnya gak solusi. Iku rencana untuk menyelesaikan masalah yang lalu. Bukan pas pandemi. Ya masalah mesti saya iku dirancang sak goreng ono pandemi. Jadi gambarane dhek gawe rancangan UU ku mau. Iku gak ono kepikiran gawe nyolusino Covid to awale pertama asine lho. Maksudnya ngono lho. Ya kan tapi kan itu wis gawe rencana gawe apa ekonomi maju to. Emang, Iya lho. emang. Terus ono pandemi to. Jadi ini apa semua kena dampaknya. Semua bidang. Yo, Berarti perlu toh Duh. untuk dipercepat. perlu. Ya, iya. Emang perlu. Cuman itu ketok tergesa-gesa. Iki tergesa-gesa bukan dipercepat maksudnya ngono lho. Opo? Lah awakmu mangan Karena lah yo. sing tak kok niku opo menurutmu? Nah, ya, maksudmu kan iki mangan Kon wedi apa? Ono permainane ngono ta. Bukan. aku wis lek aku mungkin lah aku gak ngerti lah mungkin aku. Saiki logiknya ngene Gak lho. Pak. menduduki ngono Ketika lah. ono tetanggamu ono masalah ngono dalam satu lingkungan ngono. Ono tetanggamu ono kena masalah. Kamu wis duwe planning asline atau wis awakmu iku sebagai RT ini lah. RT lah. Awakmu wis duwe planning. Gawe kampungku iki ngene rencana. Terus sing mbok pertanyakan kan apa kok gak didahulukan iki ne soalnya itu wis jelas-jelas nang arep moto.
saiki solusine virus iki kok. Logikane solusine virus iku vaksin. Iku wis logikane. Menurutmu terus vaksin oke. Yo Vaksin November. vaksin ngenteni wis jelas tau bahkan apa nang Bandung wis ono percobaan vaksin ya. Jadi kadang-kadang lah ya kadang-kadang November. Gurung turun. Wis dicoba. Uji vaksin. coba. Nah iya. Uji coba. Berarti kan sudah berjalan toh. Belum berjalan. Jadi Gurung. uji coba testing. Uji coba gorong. CNC. Nah wis berjalan wis disebarno. Saiki nek disebarno kon dhewe gelem. Beda masalah, Pak. JJ iku guys Beda masalah. pasien. Beda masalah Sing lho. terjangkit. Lha saiki ngene lho, saiki kan iki ono pandemi ya. Solusine antivirus apa vaksin. Ya kan? Terus. Solusine vaksin. Hmm. Iki proses ngurusi vaksin. Ya wis toh. Berarti wis proses ya kan? Kan Lah proses. ekonomi ya perlu proses. Ya iki proses undang-undang. Tapi kan Sama toh berjalan. emang sama berjalannya. Cuman sing finish opo ngene iki? Loh. Kabeh ya pingine finish bareng toh. Ben Lah iya, langsung Pak. jos. Lah iya, Just Pak. gandos. Lah lek koyo ngene iki. Kan gurung berjalan Oh. kabeh. Kabeh kan gurung berjalan. berjalan. Cari wis berjalan kan. Lah saiki aku ngomong berjalan kon gak trimo. Saiki diterima. Bukti di iyo iki gitu. Saiki tak iyo. Saiki diyoi mau gak trimo. Gak, maksud teko kesan tergesa-gesane iku mau ngetoki niku gara-gara apa? Pas pengesahan iku ono sing gak setuju sampai diperane mateni mik ngono lho. Terkesan tergesa-gesa sih memaksakan ngono lho maksudnya. Lha lah iya sing tak pertanyakan iki detail ikumu. Kon mek hanya mek ngomong tergesa-gesa soal iki sing luwih penting. Ya iki ya penting. Ayo pikiran, ojo mikir kesehatan itu, semua bidang lho sing kena. Tapi saiki logika ngene, logika ngene. Nek kon langsung jelas detailno permasalahane opo, iku baru. Sik ngene. Makanya kan aku takon. Lek kayak ngono, logiknya berarti ngene. Iki ono ning nggone pekerjaan. Ya. Tiap orang punya pekerjaan masing-masing, bener nggak? Ya iya. Ono momen kecelakaan. Sing didhisikno sing ndi? Garapane apa kecelakaan? Nulung kecelakaan. Saiki kecelakaan jalannya wis kapan? Wis ngerti proses solusine to. Terus Ya wis akhirnya kan wis ngerti proses solusine. Akhirnya nunggu proses solusine iku mau berjalan sampai finish. Iku ento kan dadi solusi gawe sing liyane. ya enggak solusi to, Bos. Ya kan solusi gawe ekonomi. Saiki lho, ono kecelakaan kerja ning proyek, jebret. Ya. Gak mungkin semuanya itu atau sebagian berjalan gak mungkin. Saiki terus ngenteni iku mau sampai waras baru apa proses sing liyane berjalan. Tanya no. Ajur malahan, bangkrut Enggak. malahan. Salah. Dan Ditangani sing sih. kecelakaan. Bukan ngeten waras, ditangani sih. Bukan harus ditangani ya. Lah ya ditangani sampai selesai, belum selesai. Belum saya selesai berarti kan saya sehat dong. Aku ngomong saya sehat. Ini saya sehat. Belum tentu lah iku sehat. Lah lek mati. Ditangani sampai selesai iku mesti diurus kabeh set sampai ngenteni Sampai pemulihan. ning nggone lokasi Nah, mesti sampai ngenteni perawatan pemulihan, cowok. kasarane ngono. Berarti bukan Sampai waras. Saiki kan ya proses lho. Lah Lah, pikir gak sampai apa Lah, iya, pemulihan sih. Pemulihan Nah, Sih. proses pemulihan iku Zur. Proses Maksudnya- pemulihan itu. Maksudnya proses pemulihan maksudnya semi iku ya. Tingkat apa? Pasien Covid sing dukur iku mau mudhun sik, maksudnya ngono lho. angka iku kurang turun. Angka iku turun-turun, maksudnya ngono lho. Nah, pas proses pemulihan ku mesti angka wis turun kan proses pemulihan to. Ngenolno meneh, ngenolno paruanan. Proses ngurangi to. Lha saiki ben angkae iku mau mudhun. Solusine gawe apa wong sing lara iku mau apa? Vaksin. Iya. Vaksinnya berjalan gak? Vaksin on Berjalan progress. dong. Durung to, sik progres to. On progress dalam pekerjaan. Perjalanan kan wis disebar. Iku kan berjalan. On progress iku Tapi berjalan. jelas dalam perjalanan iki angka kurang turun. Maksudnya iku ngenteni angka turun sik. Ngono lho, Nah iya berarti kan jalukmu finish toh. Angka turun kan Angka finish. turun belum tentu finish Enggak, yo. gorong finish. Ayo, Proses angka pemulihan. turun belum tentu finish, Padahal ayo. iki mau lho kecelakaan di proyek. Nah, kene ngurusi sing kecelakaan iki bukannya sampai waras, enggak.
diurus kabeh perawatan itu, maksudnya perawatan sampai proses Apa yang pemulihan. diperlukan? Apa yang diperlukan iki mau, kecelakaan iki mau itu loh. Dan seumpama iku mau urusan polisi, gak mungkin proyek iki melaku, harus berhenti. Ketika clear bisa pertanggungjawaban lagi. Ya Harus iya, berjalan lagi. sing tak pertanyakan iku ngene lho. Detail apa masalahnya nek iki berjalan. Aku kan mau takon iku to. Apa masalahnya iku mau berjalan? Detailnya aku Logiknya di mau mana? Iku berjalan yo. Lah iku mau berjalan. Sedangkan pekerjaan iki mau lho, atau pengusaha atau pemilik pekerjaan industri iku lho cek mikir cutting record uang. Nah, lek ternyata pandemi iki mau berjalan terus. Saiki tak iku mau berjalan. nek apa ekonomi ini jalan ngenteni iki mau bener-bener dimarekno ya tetep gak iso kerja. Lah Tetep gak mangan. Lah iya makane. Butuhnya apa? Butuhnya kerja. Ya iki itu solusi. Kan iki gak kurang kayak mau kerja iki lho, lho, iku gak kayak kerja. Nek iki berjalan, investor teko, UKM berjalan. Iku pun masih pertanyaan, iya lek teko. Kayak gini loh. Nah, nek semuanya dipermudah, pengurusan dipermudah daripada sebelumnya. Investor lebih berani soalnya apa? Kling ngurus AMDAL ae iku setahun ae gak ngaramari. Sebelumnya bahkan gurung dan saya tambah ono pandemi. Tambah males maneh investor. Nah, nek ono iki senggake pengurusan gawe investor lebih berani, luwih cepet. Luwih cepet. Ya kan Luwih cepet. gunanya undang-undang itu bukan apa memastikan iki mau teko, iku urusan iku mau memastikan. Ya iki salah satunya to. Lah iya, iku berarti kan tahap to, Cek. Makanya penting gak. Loh, lek diomong penting-penting kabeh, tapi saiki urgen mana? Ngono lho. Makanya Jadi kan ning sing kene tak- iku sing sing tak sejak iku pertanyakan penghilangan iku gak ono hitungane kepedulian antar masing-masing antar Saya kira adewe ngomong kesehatan ekonomi ya penting. Duh, kabeh, Cuk. Makanya Mangan ya penting. Iku kabeh semua prioritas itu disamakan gak iso lah. Aku yakin, soalnya pemerintahan kan. Aku yakin, cuman ning kene toleransi gak ono. Ya iku jenenge toleransi. Iku toleransi sepihak. Iki ngomongin pemerintah. Lah iya. Saiki logik. Toleransi dan dari pemerintahan kan harus semua. Lah iya harusnya tuh. Iya, semua merata kan berarti apa? Saiki ngene Dan lho. kesehatan berjalan, ekonomi juga harus berjalan. Emang iku kencane keinginane Jokowi. Makanya Yo kan. Cuman nek sing mbok kon mau jelas lho. nek sing mbok kon takone sing mbok cita kerja berjalan iku karena apa? Seenggaknya iku takone jelas to. Iku baru aku iso nekai jawaban. Mungkin benar investor teko asing daripada apa pengusaha teko Indonesia. Iku jawaban. Sik, daripada kon bingung narik investor ya. Iki lho guru mari, Cuk. Iku sama-sama berjalan. Saya ini nek diwara toleransi itu harus semua kan. Nah iya, saiki urgen mana toleransi ini? Jelas Dan ya. itu harus berjalan. Ya berarti iki kudu berjalan toh. Iki lho wis berjalan. Saiki Bukan ngene belum wis. lho. Saiki ngene wis. Untuk diri sendiri ya. Ketika posisimu pekerja atau pegawai atau memiliki pekerjaan pula iku orang popo. Saiki lek moro-moro ketika kamu melakukan pekerjaan iku tanganmu ketelusupan, tanganmu kena lading dan lain sebagainya. Apa sih mbok lakukan? Kan minimal telusupane metu. Wih, Itu diselesaikan. selesai iku mes mari lho ya. Berarti sampai sembuh. Paling enggak kan pertolongan pertamamu kan. Lah iya pertolongan pertama ini kan vaksin sudah berjalan. Belum dicoban belum, belum di Sano. bagikan loh. Saya uji coba tuh. Ya itu kan sama saja dengan sudah apa telusupanmu wis ditokno to. Wis ono vaksin. Yo nek gurung ono vaksin. Maksudnya itu proses pemulihan Jul. Lah. Modone sik angka iku lho maksudnya. Saiki opo iku mau mek telusupan wis metu, mari ngono awakmu sik kerja maneh. Belum tentu kan. Tantangan Jul, dan Jul. Centeng-centeng. Kan seenggaknya saya diperban toh. Bukan sampai waras. Iku lah masalah kekuatan tiap-tiap orang. Ngono lho.
Tapi kan rasa yang dirasakan sama kan. Candangan. Akhirnya nggak ada malas kerja. Makanya apa aku mau takon detaile soalnya ngene lho. Iki kon sing mbok ikuno iku kok gak bakalan merujuk nang apa masalah cipta kerja blas. Emang aku ngomong dari awal aku setuju mbak RUU Cipta Kerja. Sing jadi permasalahan menurunkannya atau pengesahannya mau. Kenapa nih momen iki? Bukan masalah RUU nih, RUU setuju. Lah iya, karena itu mau Sen. Sing terluka itu gak hanya kesehatan toh. Aku lagi ngomong sih mau. Sing terluka gak hanya kesehatan toh. Ya, semua ya perlu diproses. Kata-katamu sing terluka itu kesehatan salah. Karena kesehatan terluka, akhirnya merantak yang kabeh. Lah iya, sing kesehatan berjalan gak dulu takok. Sing kesehatan angka belum turun walaupun ini mau progres, tapi progres ini belum menunjukkan tanda-tanda normal. Ini sing permasalahan yo si kesehatan. Saya ingin lho, kesehatan iki mau wong sing terjangkit langsung mati apa jek ana kemungkinan sembuh. Jelas Aku takon. Awak ngerti kan iku jawaban. Saiki aku takon. Lah ya awak ngerti jawaban iku. Enggak perlu tanya. Dilane ben enak. Enggak. Lho ben iso jawab. Wis jelas iku mau. Gak gelem. Ya ana kemungkinan mati lah. Masing-masing orang wis tahu iku mau. Lah ya ono kemungkinan uripe to. Ya nek emang apa terjangkit apa wis gak ono kemungkinan urip tanpa vaksin. Bener-bener tanpa vaksin. Berarti vaksin bener-bener diperlukan dalam proses. Harus didahulukan. Terus nah saiki delok efeknya ono kemungkinan urip dhewe tanpa vaksin dengan syarat makan makanan sehat, olahraga. iku cek satu masalah. Makanya solusine ngenteni vaksin berjalan kan undang-undang cipta kerja. Yo paling enggak iku kan aku ngerti maksudmu iku aku ngerti. Selagi ngenteni prosesnya semua kesehatan itu paling enggak ono sing wis disiapkan aku paham lah masalah sepele ku aku paham. Cuma sing jadi masalah menurutku ngene, satu sisi kesehatan belum selesai, sing kedua lambene pemerintahan gak jelas Apa? karena pandemi iki, karena kesehatan iki mau ono PSBB. Tapi karena RUU mau disahkan akhirnya ono demo. PSBB itu mau masalahnya opo? Aturannya PSBB itu mau opo? Gak oleh ono kerumunan. Tapi kena opo kok demo itu mau? Sing harusnya harus berizin. Iya kan? Ono demo berarti kudu izin. Gak ono sing undang-undangan ono sing polisi ngomong gak apa-apa ya. Polisi, tapi lek ning undang-undang iku berizin. Oh iya, undang-undang harus ada izin sih. Pokoknya Saiki logikae. Mereka mengesahkan hal itu, pasti ku yakin ono pro dan kontra. Dan iku mengganggu PSBB atau aturan sing dilakoni pemerintahan mau. paham aku maksudnya. Ya kan? Iya, Pak. Maksudku daripada atau tujuannya pemerintah awalnya kan untuk mengurangi kepanikan dan bla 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 bla. Tapi kenapa malah mengunculkan mengesahkan itu? Jane ku alah wis mari santai ae, gak usah diumumno mari, gak masalah ya. Bisa Kok meredakan ketika dulu. is normal, ayo aku wis mari iki harapanku. Karena pemerintah tidak bisa meyakinkan COVID selesai apa enggak. Sajane maksudku toleransi nduk kene bukan iku mau. Tang ujung-ujungnya tuh RUU gak bakalan dibatalno, mentek diundurno. Betapa hatiku tak